Lah. Mantep tenan nek iki. Yakin. Mun. Kilo. Apa ya? Kilo. Wah, mantul iki sapa iki? Ya aku ya ora ngerti kok sapa iki. Ini mun, kene mun. Kan jago kene bae. Wah, Jan. Setan nih, si olahraga malah dolanan HP. Nonton apa toh? Iki lho. Mantep tenan kok, Lek. Tuh. Tuh. Ono ya wetokan ngono. Piye, Lek? Mantul lho wedane. Mantul ya mantul. Tapi aku heran ya. Lah heran ngopo? Lah ora heran piye, Jal. Cah wedok lho, kok ya ora duwe rasa isin apa risih. Jogetan karo cah lanang koyo ngono. Lah piye? Cah zaman saiki penak kanca daripada pacaran. Lah tapi maksudmu piye to? Kok penak kanca? Lah piye ra penak kanca? Ra kangelan berjuang tetep bisa digoyang. Masuk ana meneh iki, Lek. Ra pacaran nyatane iso kelonan. Wis ngawur wae kowe iki padha. Lah ngawur piye? Tak yo mangen nak ngono to. Ya aja ngono. Kowe iki padha ki kena, masa depanmu ki dawa. Rasa mikiri bab-bab koyo ngono kuwi, kelon-kelonan. Lah ya nek bejamu wedoke yuk meteng. Sik tanggung jawab sapa? Kowe dhewe. Oh iya ya, Lek. Nek ngono aku ya klenger. Lah ya makane kuwi, kowe kuwi padha ora usah duwe pikiran koyo ngono. Mending padha golek gawean nggih masa depanmu. Syukur-syukur bisa nyenengi wong tuamu, ora malah gawe sedih wong tuwa karo wirange wong tuwa. Siap, laksanakan. Siap, laksanakan. Dicok aku to, Rek.